nonton kepareng rawuh. Semangat no, kan derek ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wis ndak usah, berarti Yo, kamu ndak sayang sama aku. Ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang yo serba pengertian to, ya to. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye. Umpama Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Asik. Aduh, ngene Kecelik. Ngetok nenek nom. Kita nenek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Sari. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Lama tak Sudah jumpa. lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Nggih. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Kita pira ya? Aku Dua. apa pira? Nek karo Oh, luwe. Dik Niken. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih nggih Mas. Nggih. Injih niki acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun inggih punika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Ya, Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh repot, Nggih. pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, Nggih. panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Injih. Hari Sumpah Pemuda, Dik. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sopo sing sambat? Lu sampeyan no, senadyan jadwale iki padet, ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene.
Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wis ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Ora nek ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang yo serba pengertian to, ya to. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Heeh, piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya to. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa to? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh, upama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggo iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku Gua pacare sampean. yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakon pengambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lha jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Undak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Ora kuwi. kuwi ya. Ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratu. Ibu maratuwa. Kuwi mah wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi kok bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong karo kan yo apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis Denger- saiki kok malih nyeluk kamu nyapa to? He? Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku galen nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Sudah. Oktober. Heeh. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampe nyuwun hadiah apa? Aku nek pengenku jane nek karo sampeyan duduk hadiah yang berupa barang. Apa? Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barangnya sampeyan. Maksudnya ki barang sing teko sampeyan ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampeyan. Mau? Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh, apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, Amin. tambah sayang karo keluarga, Terus? terutama saya. Sayang pura. Sayang. Kok sayang wis? Rasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Ning panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa?
iki lho. Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Ana neh, Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus. Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok sing ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, gantengnya Jan ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak hadiah karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin, ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua, tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti mencari info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Karena Niteni. kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok-goblok. Iya, terima kasih ya sayang. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya. tapi bukti nyata. Oh, iya, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caloro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikei tetembangan no. Nyanyi? Heeh. Inggih. Inggih nyanyi napa? Ah, wis. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing halus? Sing halus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Ah, iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi. Tak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencong. lewong kok lencong kuwi. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba Iki omong. lho, lah Coba omong ning asine ning jero batin tapi kucap ning lambe kok ya sepurane. Iya. Ngono jadi omong ning panggung. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaianmu kene rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe no gitu toh Mas. Ora. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh? Boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Heeh, ki ana lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Lorati 2. Oke, Lorati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip. Heeh. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Karepe. Oh, buka celuk. Oke. Lorowati 2. Nganggo mukadimah ning season limbukan bersama Adik Niken Salindri. Oke. Yuk. Monggo.
asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milia tresnaku apa dheweke wis milia dadi bojoku apa bojone bola-bali manggawe gelaning rasa tresna sliramu rapi sanjaka Dangdut nih mas. Aku iki dadi wanita ora apa aku iki nggone tresna ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis bisa ditambani mripati wis ra bisa tak kedepke sliramu jejer dheweke andom tresna pangajap rina lan wengi bali mbaca larang ati wis milia tresna apa dheweke wis milia dadi bojoku apa bojone bali mangkawe gelaning rasa tresna sliramu rapi sanjaka wis milia tresnaku apa dheweke wis milia dadi bojoku apa bojone bola-bali manggawe gelaning rasa tresna sliramu rapi sanjaka sesuwun kala paringan marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rina lan wengi bali bojo larani ati. Duduk sini dek kan, duduk sini. Kenapa kamu nggak bisa jauh dariku toh asli nih? Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Terus jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalam. Nah, ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sithik teknik apa? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai.
teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh, duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, nggak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Maju. Mau sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Duduk Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Duh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Dipegang. Lah ini ditarik. Seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir. Nah, ya toh? Iya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini. Ya toh, di sini ya toh. Ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya wayang. Aduh, kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Lu jari Pak kena limbuk lho. Terus? Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah. Bisa paham. aku bisa. Ayo diulangi lagi. Kok Sabar. kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capaut to, Mas. Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, kamu gini, ininya dilepaskan. Ininya cul nodek kue nak. Oh, jangan lego tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Ngomongi kok. Wis. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan merasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jan, hati-hati. Panas mentok panapune Jan. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu saka Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari aku. Tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Namanya Mas Mio. Oh, Mas Mio. Mio. Kayak motor ya, Mas ya? Mio. Ayo Mas Mio kesini ngancani aku sama Dik Niken. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo mari lari. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jan? Aja dipelerak yo sak rambane. Yuk. Ojo ditinggal kapribaden katimuran. Mangkoke eri ing jaman
Jaya Pancene bener kandhamu. Dik Niken tadi sudah bisa ya? Sudah. Teknik memanahnya? Iya Ya, sudah. kapan-kapan AA latih lagi ya? Iya, Aa. telek Telek-teleknya apa tadi? aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku Lah nyapo? Nyapa lho. isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye Loh, Kok sobat nyamuk ya kok tadi? sobat nyamuk lho? aku ki yo ngenge ono bar Oh, mau mbek aku. iki karo iki lho juk kuwi Lha apa? ya umpamane kowe karo kono aku ya sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho Wong njaluk buta. timbang Mas. ora ono Enek nek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono Oh, mau. anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to? Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau Wayak. enek. Lagi iki lho. eneng Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung malen jian. apik iki Isih kiki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene Lho nyapa? nganggo jas no Kok iso? lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe Oh. masuk ra Masuk. lah iya. masuk ra Iya. lah Heeh. kowe nek iki asline wis nek iki Piye? Apa? lho maksude wis padha karepe ngono lho Piye? Wilujeng dalu Wilujeng dalu kowe Dik Akbar Alhamdulillah. Dik Dalu. Niken wajan matur gunging panuwun Heeh. sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi Bapak Dewan Bapak Edi Santoso anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4 nggih matur sembah kowe rene nduk kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho kowe kene Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. alah ora tetep bagus bagus Kebak ing tata krama kok. weh ya Heeh. Dik Niken mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu yo takut? ora Kamu mungkin. takut apa gila? Nyuwun sewu lho nduk lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? sitok banci sitok bengkel Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep yo lho? anakku Apa yen yo tak karep? anggit adi yo adiku Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki Mosok. acara teng provinsi Jawa Timur keliling Padang Bulan ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? sebabe Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. lho dikirimi mic Wireless Ini mike piye? wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik. aku ki Akhirnya sakmono jadi uga dalang. Ger Heeh. aku sakmono uga nyuwun sewu meo Iya. kan kembar Lho. meo kembar Oh, heeh. terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa pengen dadi arsitek Mas sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan Heeh. aku yo duwe cita-cita Apa? aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk Apa kuwi? bocah ndase gundul Heeh. mlebu metu lah tak incengok malah ngidoni Aku urung paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. mosok rong Pak Balenono sithik ngas. kono yo duwe lambe ning ndas Lho piye kuwi? meletek ndase Gung paham aku, gung kok paham. tak WA Heeh, gung paham aku. we Niken urung paham Aku kowe urung paham, aku karo Niken nak wong polos to. oh iya Ora piye-piye urung genah apa piye, Dik ya? Urung. alah Nek wis genah pala ada cekakaan ya Mas. Nek, kudune iki kek Lucu ya. Lucu. Ih, ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling nih. Lambene meletek di sirah. Ngeri ya. Heeh, lambene lambene. guyumu kok kaya kuntilanak to Nduk Kudu. kudune yen lagu iki engke aja dipleroki Heeh. ya nyuwun sewu anu hadrohe wonten Mas Komplangan Komplangan gamelan karo kita. lulu iki eneng orjene Oh, iya. Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe
Lah jare selawatan ki aku mesti linggo lho. Iya maksudnya karo nggih sepote sliramu. Ngono to, Kang Mas. Jelasno to, jelasno. Jelasno to, Sing jelas Kakang to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa ae lho, Nduk. Kakang. Kowe iki biasa bareng bar lungguh kono mlakumu malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, ben Lah cantik, iya, kan memang feminim, wedok wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Gimana sih kamu Wanita ki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa orang to jane? Sindi Wis ta? saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati Niken. kenali mbek iki kok. Salaman sik Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Bagus. Biyen Bagus piye to? bagus. Heeh. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Oh. Weh, aku pengen selawatan ning gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatan Piye ndek nganggo. Mas selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Aduh. Oh ngene lho Mas. Sik to kowe iki ora Iki lho lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, Nih. biyen ki umpamane tangan rene kuwi ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Tek ngene iki lho. Ayo jajal. Bisa, Opo diulangi, kowe diulangi. wani karo aku Kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh, Oh iya, siap, jajal piye jajal. Ah, siap. Pokoknya aku ndek salah. Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Lho, aku ya wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus Kakang. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta ini kaploke kene. Lah jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nyontoni angel Rap. Seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Heeh. Oh iya iya iso aku iso. Ayo, ayo Ya. Duk di ero. Lho, lha kok bekek kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Lho, piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Iki pamen Lah aku sik nesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng kok? Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mie kok ning anding speaker lah ya ndak Isone nilai ngene muni. kok. Ora muni iki ngonanku. Jejel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh, ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, ta. iya. Ya, Ndang. Ayo le. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing ngisor Bener. plek kok, sing ngisor plek kok. Plek kok sing ngisor Sing kene. ngisor plek. Tapi bener. sing kene kebanteran. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Walik, Duk, walik Duk. walik. Ah. iya. Kulino ngede. Oh, ayo Ah. dibaleni Duk, baleni Duk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Ya. Kula mboten nyepurani panjenengan lho Kang Mas. Kang Mas. Monggo bakdo menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe ana. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dige selawatan lho ngite. Piye? Dang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh lo, aku roh. Ae ora. Aku malah nggo cempolo. Aku Sik ra ta? puas. Api ya. Iki wayang ora ning BPJS e lho korban untu. Duk, Apik, tapi lo. aku penasaran kuwi jane brengose tenan proto. Lah, iya. Iki masa tenanan. Iki angus. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ambune. Timbang aku urung ngomong timbangane kowe ndadak raup ngono. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis Iki arep loro. nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbah. Yo ngalah ngusak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Wi Wis brengose. tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk, sitok banci, sitok bengkel. Kuwi brengose asli apa ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu, Mas, Sik lho dicek sik. Tamapi. Dicek. Yo,
Kok rekoso mentaya Ayo, ya golek golek pangan. pangan samploan wae kok iso kaya ngene to Kang Mas panjenengan lo Kang Mas Iya. luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan Kang Mas Labine keringetan, labine keringetan dilapi. kula trenyuh kalian panjenengan lo Kang Mas panjenengan saestu tiyang sae Kang Mas panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lo Kang Mas Apik nih. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. Seneng raine remuk. Aku suka. aku suka Aku arep dadi toprak. Iki wis ora ya lek isih Panjasmara bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritanya piye? Panjasmara bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang bae kowe kok kono. Oke, aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran Oh, iya. menghayati peran Mas. Ya. Bunda aku kaget lho ngantian. Iya. Kok Menghayati mek disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Oh. Wadah apik nih. Ojo banter-banter tukei lu. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Nah, ayo. Manut kalian pun Kakang Yai. Wah. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. Syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya, Opo Bandung kurang bagus? kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Dadi garwa pamripani wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kowe. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo aku. Ya apik. Bar. Sanggit anyar iki. Apik. Bar. Iki Kowe arep kok luwe galak timbang Bandung bar. Apa? Anu kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik hop yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lo Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise Minta ya. romantis ya Kang. Telek. Hei, iki wangono ngetokne mik. Oh, apa mike nganu kecokro untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku rung mapan nih mbok tinggal. Lha iki dipiyekne karepmu. Mike keduren Setel Mas. rodok ndek deloken mau mik teko Nyocok moto moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Aduh. Mike kurang ngisor. Nah. Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Nopo Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling. Sinten Kang Mas?
Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngora arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju, Mas. Lho kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? Lakone apa? Bandung Iki Roro lakone Jonggrang. apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Weh. Walah iki barang wis gak kena jak kompromi. Duh silit banget. Gosok. Anu was mas. Aduh. Ngeprak cek ngeprak sih. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Wah, napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Lah terus Nggo lambe ngono. Wah, tapi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena eseng lho, teng. Wis saiki enak non dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi karo nduk niken. oke. Kok ndongaren men to, Kang Mas? Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sik, gemati. Sida kemati to. Sida. Wis jangan kuwatir. Wis go bius trajari sambat panas mau. Panas. Oh. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean suwuk. Jaluk dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Josok ya, Cok. Gemati Mas Ibra. Yo, heeh. Dijogetne lho ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Mengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe mengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan ndang rabi? Ngapa? Yuk Gemati yuk. Oke. Yuk. Wah. Enak jadi dalang. Kopine pepet. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pucaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku Ingsun Kang Mas uga ngimbangi apa tenan to, Nduk? Lambaranku katresnan suci Terus? serta uga tulus sing janji endah rinangkit sajroning ati Blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki gemati mring paduka Son Kang Mas bakal blenjani aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak roti hati Keploko lagi bergoyang bersama Kang Mas sawit bersama Imeo Asta Brata suka
kau terus liramu kusuma ayu pujaan hatiku anteng manis lamun kadulu merati kemati marang aku ingsun kang mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci sarta uga tulus janji endah rinangkit sajroning ati Nimas aja mbleh nadyan saiki pancen wis beda iya kang mas bakal tak jaga hati iki gemati mring paduku Nimas aja blenjani janji aku ora bakal bisa lali iya kang mas bakal tak rukti hati iki mring kang mas sawiji tepuk tangan untuk suasana malam hari ini sedulur Luar biasa Yondo. Iya, Mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono Yondo. Iya, Mak. Berarti ditongkas, Mas. ora kowe kok setongkas Sing tenang los iki engko wayangane teko santeke solar. apa enek dalang kok tompele sak rai lho Iki ke pas perang bar kepancal wayang. sana dulu yuk ngaji meneng sik Bah, suaramu apik lho, Mas. apa ya alem aku kowe alem Suarane apik. terus sing elek Kelakuane.